Nah, nek kono kan kering to ya, Mbak ya. Kering diracang tipis-tipis engko terus di anu rendem banyu panas ya ora. Aku sering rendem, rendem anu mah. Arak malah ya direndem arak, mantep lah. Jaring jam. Aku tumbas sama dia mah kingsan nih. Online. Larang loh kingsan gini. Online. Oh, online. Online. Jadi, gue sejuk ini iki 500. Larang loh kingsan itu nang. 500 ya murah nih. Kalau langsung murah loh, nih kalau kau lah bisa menumbahnya ini. Kering kayak lo, larang loh. Ya. Hmm. Yang gue gue larang. Sama cami mbak, gue garing. Iya mbak. Gue terket mau karena malah tak tutupi. Enggak loh, gue sampai nunggu, gue gak garing. Ngerungok nih kalau. Boten. Kan ngerungok nih pidato. Wis nek apa ngobrol iki serane. Ora nek entek ya. Tapi wong iki sing jenenge pengalaman kan datangnya itu ora jelas, maksudnya termasuk kaya sampean ketemu kula niki kan ora jelas toh. Lah tapi ada sesuatu yang bisa diambil pelajaran, termasuk misalnya aku didik anak. Oh, berarti bener omongnya Pak E. Lah suatu saat sampean ngomongnya karena sampean kan ya kudu ngono kurang luwe. Ngono lho. Jadi bicara masalah anak siji. Misalnya kalau sampean tuku kebon, tuku sawah misalnya, ojo bu, tuku ngene ae lho. Aku ki mbok kesok to. Lah ngono to kasarane kurang luwih. Jadi ya. Bahasaku nek sing jeneng anak ini katakanlah 70-80% harus setuju. Selama ide enek rile mau nek nak ketok mencen ya kudu dienggoki. Kurang luwih. Nggih. Padahal pomane ya ora wani kok apa kok upamane kaya bantah ora wani ki napa? Bahan ini jelas kalah, arep bantah itu kalah. Mesti aku di atas ini. Iya, rana kalahin. Pada cara nyopir ini loh. Pak, apas, pak. Ya, aku kira kau ini pinter aku loh, leh. Aku pinter ukuran dewe. Jadi aku kebanding karo kue, katakanlah kambi. Ukuran aku ini misalnya L, aku ini cek nganggo L. Nah, berarti kecek sak misalku loh. Nah, bahasanya aku pinter ukuran ngono kuwi. Ibaratnya kaya wong ngombe katakanlah iki aku ndek ukuran, teh misalnya tek nempel. Lah nek kowe jarak semeter wis wedi lah, aku mungkin setengah meter wani. Kenapa perhitungannya luwih mateng? Nggih. Dadi rumus e wong nyopir kuwi katakanlah matematika. Enggak boleh istilah mikir. 1 tambah 1 2 langsung. Enggak boleh so istilah kok mikir. Pernah nyopir anu lho, keburu nabrak. Yang Boyolali ora turu iki rong dino ora turu iki ya nyopir yang Boyolali kae dek kapan kae. Ini ya orang ngantuk loh. Gaweane. Maksudnya kalau mah wis rong dina mboyo lali bareng. Pas poso ya. Pas ngurusi kakak. Ya ngurusi karo ame nyekar. Nyekar nyekar bapak. Lah sampean percaya nek ra kene. Omah iki lho. Tapi sing iso nang sing dhuwur ora. Uang ki tangi, aku turu. Dadi uang ki wis mulai tangi. Sapa? Aku lekas turu. Kenapa? Lah kerjaku kayak jam 8 katakanlah jam 10. Bingi, ngantek bengi entek jam telu jam apa kan jenis uangnya kena ya tangi tuh lah aku ganti turu lah kaya kuliku ya sapal sing penting teko wayahe nyaring wedi wayahe musung botong ngenteni ini saat tangi tuh katakanlah aku tangi jam 10 ini kerjaan yang bengi ya jadi harus mau dapat sing kuliku ya semapan sing kini ya semapan jadi kalau kaya kuliku mulai jam 4 taruh jam 5 gak nolulur misalnya rong angkong terung angkong. Dan gue tak entek ke dewe, tanpa bocah kuwi. Misalnya kayak belepo kan udah perlu kuli dan harus jadi lulu. Oh, ngoten. Mesti gue siap nih kabeh ngono iki. Siap ke kayak peralatannya kayak lulu wis lulu dadi. Diane dhewe bae. Dadi kok aku belepo wis ora perlu dijupuk kan ora perlu. Paling anu kuli pira loro. Itu kok mau enggak andang. Lah nek nggo nandang ya nek papa atau lima bah. Jadi berdua-dua, enam kan wis karena bukan nguduk, ngaduk nek, gak munggah nek. Ini gak usah ukuran anda. Ayo, dok, dimaam. Kayak salah apa-apa, kuih. Mama. Nah. Berarti sing keluarga Mbak Yolali karek sopwa? Karek adik, karo, oh, karek aku, karo Mbak Yubu. Tapi Kinko, Mbak Yubu nek Jambi. Mbak Yubu sama Jambi? Mbak Yubu. Kinko reneng, kok. Berarti Kinko. Keluarga kalian harus gak enek? Gak enek, ninggal. Seninggal. Ya, ponaan lah. Adik ini enggak, masih ini enggak, kari mbak ini. Jadi mbak kan ya di jalan kisah. Mula kata bahan ngomong. Aku nak ngomong kan bahan itu kayak mbak, termasuk gue ngati-hati deh. Gue cah, istilahnya ganjil. Ya kok ganjil? Ganjil nyata nih mas gue mati lu sih. Anu aku ngomong tau. Oh segenep, ngati-hati gue.
cah gendeng hati-hati ya kuwi ngono to. Lah kok iso-iso? Nang sapa? Ya karo wong nak ngobrol ngono lho, gurbangane ra omong. Hati-hati, jenenge wong hati-hati ya hati-hati. Cara numpak motor aku pertama kono nomor telu. Cara numpak motor ya hati-hati. Cara kerja ya hati-hati. Ini pisah terus. Bisa tapi rukun ya. Enggak ya kada berantem, Bim. Berantem tapi kan ngalor kene nang Boyolali ngalor mulur. Ngalor mulur. Lah ya nek wong bon aku gak oleh pantangan. Bareng. Kuwi nek cedak. Cedak. Ora cedak. Oh, ngoten. Ngalor mulur ki nek cedak ora oleh, ning nek cedak. Lah nek kono yo diitung adoh ngono yo wong ora rabi-rabi no. Oh, ngoten to. Oh. Dadi bahasane misale kaya gagang anguk-anguk sampai mudeng. Pripun ta anguk? Gagang anguk-anguk ngene, misale kaya ngarep nek ratan. Aku rabek anakku karo kulonku sithik. Ngarepku pas ora entuk. Kaya ujian to kuwi. Lah yo kuwi jenenge gagang anguk-anguk. Oh. Dadiku yo ngono. Kuwi mau sing sapa iku sing kono nek anu. Sapa iku IP-ku. Kemangan adep-adepan. Ming kacek pira ya? Siji loro ya. Lah iya kan ya istilahnya ngalor mulan ning cedak. Oh, ngoten. Kayak ceritane terus dibuang. Oh, nek atus oleh. Nah, atus oleh. Tapi panikane sing pemindune ini nak sakniki ngeten simpel e. Sing jenenge tradisi iki diguwak bener-bener diguwak ya aja. Aja. Tapi diugemi 100% juga jangan. Intine ya jiko nalar wae lah. Nggih, nggih. Ibarate conto. Nek jaman cilikane sampean jek nek judang wong mikul judang ora. Judang niku napa? Judang iki misale nek jaman saiki ngeteri pipis. Iya enak dhisik. Oh, enten-enten lho mbok tengkok senek dipikul ngono. Nggih, enten-enten. Saiki sampeyan gedene kurang luwih dipikul. Lah nek kuwi diugemi saiki, lah sing mikul kok mbok lali rene lempok no. Nggih, nggih, nggih. Lah dadi ada sesuatu sing harus bahasane disingkiri dua. Ning ada sesuatu sing aja nganti dua. Nggih, nggih. Enak dhisik kok ya. Enak dhisik. Lah iya mulo maksud kan kuwi ilang karo pe dhewe. Saiki wis cangkem-cangkeman. Saiki senom-senom wis ora ngono. Bahasa simpele wis ngono kuwi. Lah kula niku sak eneng-enenge wong wilayah kene. Ini Mbak ngaro disambi. Aku wis tak cek kali ya. Dicoba kali ya, cepet kali salah nopo wis. Wis salah nopo wis. Nek lho. Lagi omong, aja nglawan kuwi, ra mungkin menang kowe. Lah karo mbah-mbah wis karek jengking kuwi lho katakan anak wis umur 80 punjul. Kuwi lho tak layani teko jam 4 isuk. Ngajak ngobrol ngono dhewe iki diajak ngobrol. Narik jimbitan. Kuwi lho aku iso teko jam 1 bengi. Iki ora narik jam mana jamu. Lah nek kono narik jimbitan jek kek kopi. Kek kopi, kopi saklas sampai anu benda esuk. Ora ngrek kek kopi kok delalah panas, berarti aku mau nginep bali yo ngono. Kok iso iso lah ngenteni adem. Karo ngopro. Nginep iki kok aku. Awan narik jimbitan per bulan sekali. Catet bulan sekali. Lah intine ngene, Mbak. Nah, nggo kan karo silaturahmi ngono malah nek ngobrol. Kebetulan kan aku RT-ne, kebetulan. Jadi orang nek kelompokan sama sekali nek gone sampean kan mungkin jek nek yasinan. Nggih, enten. Jek nek bapak-bapak kelompokan apa namane? Nggo mbok ora nek. Oh, bisa kae nek ya bisa. Kecuali pas setahun bisa. Ya pas corona. Gue tak pas kene gonku sametan. Oh, ngoten. Pertama asumsiku, pertama nek tak gawe suruhan pisan ki wong ki penak sing muni setengah waleh bosen. Nggih. Pertama. Sing pepindone sing arep dirembuke apa? Contoh misalnya kaya taun iki katakanlah aku pengen gawe gudang bekas. Kan metu kontene wis dadi cair. Heeh. Iki sik lama sampean. Iki bos bakso lagi pilek kandang. Pengen deleng kandang. Kandange urung. Tapi urung apa enggak apa. Urung dadi mas. Lagi proses rencana ternak sapi. Kebun si sapi tengen aja nih guys. Jadi ra usah nimpal. Maksudnya kandang kan dia tak gawe sesimpel mungkin. Sesimpel mungkin. Jadi gak banyak pekerjaan. Banyak wong-wongan. Berarti ini karek mager tadi. Iki kan karek mager. Iso dipager kene pinggir. Kubang. Nah iya. Berarti gak dipager penuh.
2 meter ke sak piro? Sak. 2 meter sak lawange dhewe kaya mau dhuwur. Berarti kira-kira sedeng sapi berarti. Kan sapi loro. Oh, sakmene sak loro. Iki sakmene iki 10, Mbak, teko kono. Dadi loro-loro. Sementara wong iso ngeseni ya sak gedhekan siji wis. Pokoke intine dari bibit ya awal ya sak kelarin. Penting kan disiapne iki sik ana lho. Yo nak awake kula tapi nak sing keso termasuk. Iki sik prei iki lebaran iki. Iki mah dadi lho Mas karang nutup. Yo nak kandange ngono anggap ae wis 80% kandange tapi nak untuk keseluruhan masih 50%. Oh. Iki kok ana gak ketok. Proyeke sik isih akeh iki. Proyeke sik. Sing lore iki kono kuwi dienggo wadah pakan dadi. Dadi aku kok ngarep katakanlah sebulan ngarep, tapi ngarep itu ora dicukup ngene enggak. Nek usum damen. Jeneng nek usum momol, tebu momol. Jeneng nek usum tebon jagung selama entek musim kuwi golek terus. Lah kok nek wis golek wis arek musim ini kan renek pakan. Giling entek. Lah kok nek wis digiling gawe pelet. Nek wis dadi pelet katakanlah untuk setahun, dua tahun, belasan hari. Tapi bahannya gak tukar? Nah, ya kalau mau tukar bahannya sebagian, mesti sebagian termasuk ya ampas tahu, ampas telo, ampas jagung. Tapi untuk pengadaan pakan, ya kalau jauh udah lurus. Golek nih uang lho Mbak, raiso nak awak dhewe. Ngebiok kan cukup aku dhewe. Sing golek kan kok ya enak. Karung guyang kok diplanning misalnya sehari 3. Lah dalam seminggu misalnya aku duwe sapi 20 kan pas. Tapi seluruh itu bayar. Ya, bayar. Tapi ya kurti mau ngarit rong dilimpahkan. Mereka baru dilimpahkan ya tak coge. Jadi kerja neng itu terserah neng lo nak aku nggak perlu tak coge. Ya, karena kalau ya itu lo naik gunung Bancak, apa yang kita rasa ya? Gunung Bancak lah ya. Iya, betul. Kayak saya maksudnya enak omah neh, enak desa meneh. Oh, nanti kita melok desa jauh mau main. Omah tu main lom Giri Purno. Oh, main Giri Purno. Sebelah mana ya anak kulon kau? Giri Purno pasti Jawa Tengah no. Eh, orang no. Giri Purno di cek ini tambah. Loh, Giri Purno ini mana orang Jawa Tengah? Giri. Giri Purno. Tapi kan Giri Purno kita melok Jawa Tengah. Orang. Lalu kita Jawa Timur kok Jawa Tengah ya? Jawa Tengah ini masih minimal 2 jam dari sini minimal 2 jam. Kan lu sebelah kono kae yo enek, kono yo enek. Nemu. Nah, tak kira di Jawa Tengah. Ya, untuk menuju. Panjang. Membutuhkan iku. Biaya akeh, Mbak iki. Sik butuhne biaya akeh iki ora rampung. Memang bener-bener piye yo. Otomatis banget memang. Iki full anak lanang iki sing awake kabeh. Rencana iki. Rencana. Ya nek rencana tetep aku. Oh, sedherek ta? Maksude biayane ngono lho, danane. Nek otake tetep aku. Paham. Tapi anak nek gak di nek gak diarahne. Oh, iki ya nggih kono besok ya. Iya ora. Gak dipenerne danane kuwi wedine blas. Komburi. Wong kan wong makan. Engko tak jak munggah ya. Kan cek pakan mentah, maksudnya mentahin belum jadi pakan giling. Jadi cek repot, tapi nah, kaya teori bingko, simpel. Nanti kono kok tempat itu kan tempat makanan stok. Jadi makanan stok sing wis dadi tapi sing dipak dalam arti karung. Karo kok kebon iki. Ayo tak unggah ning ndang iki. Iki lho. Oh. Enggak ini, ayo. Wis langsung munggah ae. Ki mabungi banjir tak lempet iki ne. Loh. Akeh iku ne barang-barang datang wis ngapik. Iki lho, kuwi iki kudanan iki lho, Mbak, delengen ya. Parane kan rene. Heeh. Ki udan lho. Ki lho urung dadi. Iki berarti emperane ya? Nggih. Heeh. Ki lho. Ki sine. Isine apa apa eneng iki lho. Kayu. Kan ora dadi iki kamar ta Pak? Kamar tenan. Kamar terus siji. Ono ngisor. Iki ya ya. Lah sing loro kan kulon iki. Lah iki pintune pundi iki? Pintune ben nak mung kulon pengen ngedak iki digolong. Gitu.
Lho, kae sini. Bolong itu lah kok pintune kono ning mriki. Kok melu kok kono. Ya, jadi misalnya mikir-mikir upamane tak dadekke dapur. Lho. Nggih. Turun dari situ nih. Dan iki gue ngantuk ya ruang tamu kayak gini. Gaji ruang tamu. Nah, kalau isine kamar. Isine apa-apa lho. Pirang-pirang lho. Kok kan dadi lho. Pandang. Nek dadi kan ya ra ngene iki, Nggo. Apa-apa neng. Nek dadi kan ra ngene iki. Lho. Dan iki sampe mandelok tadi ning garapan kula sak bondone. Lho, Pak tukange. Garap Pak nganu garo ya to lho sampean. Termasuk kaya gawe niki. Nek wong mesti ngawur. Nah ini kan hampir maksudnya lebar ini mas wabu, lah ini kota, nah uang biasanya bulat. Oh. Ini kan fungsinya yo sebagai pemanis ya benar. Nah ngecat dan ukuran celepet yang ini. Biasanya mepet yo. Biasanya gandeng ini kyo mepet yo aku ngerti. Iya kisah. Jadi kalau ini kan langsung dipasang gitu. Pak langsung dipasang, nanti gue kan sangat nulisan. Jadi dulu so hari nyambung kabeh. Kalau tak nulis sama ya nggak ada hasil loh mas. Nggak ada jadi mobil, jadi motor loh. Sama Renda loh. Usus deh, omahnya sama Renda kok. Aku sih juga udah rampung mas. Ini proyeknya ya gede ya. Aku sih juga rampung. Ya, anurung ya anak ini sama. Iki kae kebon iki. Kebon niki ora tunduk. Masalahe nek apa maneh. Iki kayu. Iki kayu apa? Iki kayu apa? Kayu. Mau. Sing mau ni. Nek mau ni ya apa? Yo nek dhewe buka kebon. Kebon. Lah kan pinggiran kuwi kan mamane nek kayu to, Mbak. Pinggirane kuwi esuk kan dipager kan. Nek mau niki yo mapi karo jati yo. Nek wis garing, Mbak. Atose atos iki. Nek wis garing lho. Oh, no. Tapi nak telas empuk niki. Oh. Cuma nak tinggu bangunan secara permanen sampai ngalai ditukoke obat dalam arti ben bertahan. Oh, ngono. Nek wong kan kadang direndem. Heeh. Wong-wong kene, tapi nak cara aku enggak. Yo, ya langsunge rasa di obat. Obat. Lah. Kok plitur ngono kuwi? Lek ora sedhi pasah. Kenapa basaku mesti kan manggon dhuwur ketutup to? Nek di pasar, pamane kelong setengah senti, sing kono setengah senti, maneman kayu ini. Lah iki rencananya kayu tiga apa sini? Kan? Ya sing penting enek ini, nek enek mau butuh tak dol. Oh ngoten, maksudku kan bangunannya wis dadi, kok cek enek kayu, maksudku kulo ngoten. Iki ya mau nih. Iki. Dol, nek enek mau butuh, ya kakek mau sing apa-apa ini. Lah, ini sing ngomong, tak gak ubul-ubul. Ya iki loh. Jadi kalau kelompoknya mungkin nak cara pas pikulasan, sing ijek, enek dinggu, sing di, nak sing orang, ya tuh. Kuwi koyoke pangan apa kuwi? Sing dream nak misale wong mati dreame sing iki. Oh, beda. Wong mati iki iki. Wis siap nek. Kalau bisa karo wong mati to nek wong mati nggo ngerti. Ya aku ngambil iki. Iki kamar sing iki loro telu taune sing tok di dapur iki. Nggih, kurang kuwi lah. Tapi kamar yo bombo-bombo ya. Wo, nah niki mbakne no, mbakne ombo no wong. Ombo. Normalnya kan 3 meter. Lagi terus widak. Oh. Terus widak kanan kiri. Ngisore ya. Terus widak. Masyaallah. Ngisore ning mbah kae ya ombo. Ombo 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 ombo. Ingon-ingonnya kayak manuk. Ih, kayaknya aku makan ini, makan pisang. Manuk. Manuk apa ini? Jadi kalau kayak mau pulang, bucah lagi belakang kan udah sama. Ini enggak belakang. Tapi nak wis mulai. Iki udan dek wingi ya wong ngene iki. Iso menek, lah nek iso menek ditimbokke iki kaya apa iki? Aduh, rene. Nah, aku sawene ning mulih iki munggah ping 3 nek ora salah. Heeh. Ping 3 iki nek ora salah aku. Karena saking sibuk iki mau ya. Kayane apa ya? Wingi makani kuwi. Makani apa? Paham, paham. Oh, kembangnya mati ya lho. Arek eh. Oh, intine makane tanggane cokon jobo ngene iki artine. Nah, kula makani kuwi. Kula makani. Wong ada salah, nak tutup semua. Berarti wis rampung, Mbak.
cukup semene dhisik. Semene dhisik ora sembono. Ora anu tapi melurus. Nggih, nggih. Semene dhisik iki ada kemungkinan besok. Nah, ini nak cukup sembono. Wis tutup iki ya ngono. Cukup sembono dhisik ya Mas. Tak nutupne. Lek ku mlaku. Iya, matur suwun. Berpanjang nek cuti tak. Nggih, nggih. Matur suwun nggih, matur suwun. Pokoke sampean pun dolan mriki. Padha-padha. Soale ya bagi-bagi wektu lho Mas waktune. Wah iya isane. Dolan nggih ya maten iku maksude iki kok bar ngene. Engko jam 4 ta mung siap-siap urung nek jam 4. Arep ning masalah memang wektune. Geme dikongkon niku. Oh, kok jam 4 ta? Jam 4 nyang. Jam 4 niku mangkat ka omah. Ku magrib teko omah. Lah sok bene manggulan ngene tonggo niku. Tonggo iku. Wis enek ae. Tersuwun ya. Ya. Ketemu nang Hong Kong. Hong Kong insyaallah tanggal 16 engko tak. Nek ra nek wektu gak usah dipaksakne kabeh kan ya wektu gak usah ngeris taun. Pokoke tak doane lancar kabeh sehat terus ya nek kono. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing penting aja kerungsung. Iya. Selalu sen lampu sen rating aja lali. Nggih. Kadang-kadang mobil duwe nek nggon sen karo rating. Nek belokan iku. Matur suwun dhateng Pararaga ngene rencane bagi waktu. Nggih. Insyaallah mungkin nek dikek umur panjang nek kula mantuk tak mriki mulih. Nggih. Matur suwun sanget. Nggih, matur suwun nggih. Sami-sami. Matur suwun. Ada pesan. Hati-hati pokoke. Rek si cilik ya sing sing tuwa. Kene gane aning desa. Mbak. Ora ngene sampean kan kutho. Kutho ya. Desa ora desa ya mirip. Contoh sampean arep nang Gandareng. Karo kene nang Gandareng padha. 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 Sing bedane iki nek arep nang Madiun. Tapi nek nang Magetan cedhak aku. Nggih, menawa Madiun kan ya lurus langsung ta. Lah iya, ora kan cepet nggone Mbak iki. Nek ukurane Magetan ya lewati. Nek ya dhisik aku. Pasane nggonku nek nang kota selalu Madiun. Tapi nek ibuku kok itu benar pas Rametan, Donjo, koyo kentang nang Magetan. Magetan. Ora tau ning Gorang Gareng. Kurang lengkap no. Lengkapan Magetan. Dadi nek pelayane Magetan. Kaya arono kan an. Arep bodo sedina kae. Ya nek ketan karo aku iki. Magetan nang kelas sentral lho. Aku urung nyang Magetan. Sejarah Magetan nang Magetan pernah urung kae. Aku malah dhewe urung tau rono. Nang Magetan ki malahan, tapi anakku karo ibuku gene rono. Nang Magetan bojo sayur ngono iki. Nang sayur kan murah-murah. Ora kegunaane sing dalan. Kae lurus nek ora notok sawah kono kan. Notok karo enek wit ringin. Enek wit ringin ta kono kuwi kok belok. Gunaan pertama, ngatek gunaan kedua, enek wit ringin sampean nganan bar ngono iki. Kanan pendatang malah paham. Lho kene iki omahe kok malah aku sing kok mangu ning ngongkon. Sampeyan sing pendatang malah. Ora. Lah aku nek ora digowo rono rene aku ya ora metu kok e. Masalah ra iso aku nek ora durung ya ora metu. Aku ya ora iso numpak sepeda nek dhisik iso males aku ya. Wis suwi ra wedi ya. Wis hati-hati ya. Ana sira mak aku dhewe ora betah kok. Sepurane ae ya. Singgurne. Singgurne ora lah. Hati-hati ya. Isi seterakan toko kini aku sendiri lah. Oke, salan-alan. Anak aja dok ya. Oh, adi Mbak Yu ya, Jan. Oh, adi Mbak Yu. Karo roke ngati-hati. Ya, ya roke tali ini. Kuih kok. Sering kejadian. Ojo sampai tali ini kok nyang iku. Ya. Tuan ya, sampai hati-hati. Waalaikumsalam. Langsung neng Ponorogo ini tadi. Jadi kok ini langsung neng Ponorogo ini gak penulis nih tan rene. Jadi pen cepet. Oke, sampai di sini ya, terima kasih semuanya yang setia menonton. Masih banyak. Ini masih lebaran ya. Lebaran ke piro? Ke telu ya. Lebaran ketiga. Ya alhamdulillah temanku main ke sini ya. Dilo nang kene.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngarep motor iki, Mbah Min. Apa? Ngompong karek kilang sik mutuk ae wong iki. Lha mau jare jarek ngompol iki ra ditambah. Kondi. Jare rada tempes.